dadi wonten ngajeng. Nggih. Batang sitok malah nyusul kae. Loh, Sapa kae? Wong kurang ajar. Lah kurang ajar piye to? Aku mbok tinggal akhirnya ngojek aku. Lah awakmu mau kondi. Kok nganjuk. lho kancane wis bareng teko kene sampean kok kari mergo ngojek. Aku iki nguyuh. Lah kok bablas to. Lah akhirnya iki lho Bapak. Lho salahmu ora omong-omong, mudhun ora omong. Iki lho jeng dalu Wilujeng macane. dalu, Ibu nggih. ngapunten iki radi telat. Nggih mboten napa-napa. Ya acara apa yo kok taman kanak-kanak ini. Aja ngawur. Pembagian door prize dari Oh, panitia. nggih. Dari panitia menyediakan redor untuk Redor hotel, door press. surprise. Nah, Aku linone redor lho marah. iki Ibunya. Kariwi. Sanesipun takoni ben paring akrab. asma sinten, Bu? Bu Nani, di dalam saking pundi? Ngadisari. Jati. Jatisari. Lo ngomong napa wae? Ngadisari ya awakmu. Kupingmu lho. Kupingmu kena mandel. Aja kuwi wonge teko. Bu Nani, pertanyaannya ini berhubungan dengan hari jadi Kabupaten Jawa Timur. Provinsi. Provinsi Jawa Timur. Angger bar ditinggal kancane Yes, yo ngene ngene iki iki. mesti. Aku nek ndredeg niki aku mesti ngomongku keluwer tok. Iya. Berhubungan dengan hari jadi Provinsi Jawa Timur, nggih Bu Nani. Anak sapi hubungannya Betul. Lah kok penak Sik to, sik to. Sik. Sik. Hubungannya apa hari jadi ke-80 karo anak sapi? lah kok sapi ki ora oleh manak ning Jawa Timur. Iya. betul kok. Bu, monggo. Monggo langsung Lagi mawon. pendet sapine, monggo. Kok iso sapi ngawur Ya, kok hadiahe, hadiahe ngono. Tapi bener demi keberlangsungan hidup. Iya, Iya toh? iya, iya, Monggo Ya Mas. sangil-angil lho, sepuh-sepuh lho. Nah iki kan taman kanak-kanak. Iya. Nah iki taman kawak-kawak. Aja kaya ngono gak ana sing kawak kan awak dhewe kok Lah, iso. iya. Gawe seneng kok. Ora nek apa-apane dibolak-balik Aku ditumpuk. takon, umume nuwun sewu ibu-ibu presiden kuwi lho, Nyapa? aksesorise kaya ngono. Sampeyan iku apa? Gawe apa nang ndasmu iku gawe apa? Masalah. Eh? Umume kuwi nganggo cunduk mentul. Cunduk mentul lho, Mbak. Iki terobosan baru. Kembang. Ya iki sing jenenge bebek mentul ya iki. Umume kan kembang. Nyapa kok iso bebek iku momen nelek ngono apa ora? Iki maune kembang iki dipangani bebek entek, Mas. Lanjut. Cocor. Bu. Paring asma sinten? Iya, Bu Mesia nggih. Di dalem saking pundi? Jatisari. Jatisari mriki mawon. DRT 25. Pertanyaane sing berbobot paling Lah kan. ngono. Bu, Dalam. nyuwun ngapunten iki berat badan pinten nggih, Bu? 39. 39. Betul. Paling enggak pertanyaan iki sing berbobot. Apa pertanyaanmu? Ketoke wingi ditimbang ning anu posyandu 41 ya. Medun. Sampun, Sampun, Bu. Monggo sampun. katiran mendet. Hadiah. Berbobot. Alah, panjang. iki Ya. arek emak iki alah guyak-guyu cantik. Alah ya Allah Gusti. Alah anake sapa iki? Takonono. Monggo mak. Monggo. Wah, tangane ilang siji. Endi? Isih. Ngeget Mau sikile kayak iki tangan. Asmane sinten, Mbah? Bu Painem, dalemipun Jatisari. pertanyaan Wow. berhubungan dengan hari jadi. Yantune ayu. Ngagem busana sing Muslim muslim. alam ya, Pak. Lah kok jenenge Bao. Painem, Painem. nggih, Bu Painem nggih. Berhubungan pertanyaannya awak dhewe iki nang kene hari jadi provinsi, Provinsi Jawa Timur. Nuwun sewu Ibu Painem.